Wengi sayang. Iya, malam juga. Kepiye kabare? Alhamdulillah sehat. Oleh ra tak undang sayang iki jane? Oleh wae. Oleh. Oleh. Apik mbokmu suarane apik. Ketae uyak-uyak suarane iki. Iya sayang. Allah. Cak duit ya? Wes ngantuk-ngantuk apa? Selentemnya diteke apa? Hah? Tengah selentemnya diteke. Lah, ayo mas, wes ngatek urung. Wah, cak sik. Ngatek urung. Oh wes ket mau. Wah, wes ket mau le ngatek. Heeh. Iya. Aku seneng leh mu ngentrok-ngentrok. Maksudnya cengkrok iki. Mau ra tak ngonoke mangsaku? Hah? Mangsaku ra tak ngonoke lho. Apa iya? Tekne urung. Tekne urung. Ya duit. Duit taro apa nih? Oh wayangi. Oh iya iya. Dituntuni toh mas? Ya. Hah? Dituntuni. Kempeng. Ya. Matur sembah nuwun. Lah iya. Iki dibukani sinom sik. Ya. Terus mengko diteruske karo ibu-ibu waranggana. Ya, siap. Ho-ho. Nuladalaku. Sabar, kacau tangan susu sawai.
kan wis dianu. Ya ora apa-apa. Senengane ya. Aku wong anu Mbah Ibu harus ndasi siku aku metermen. Metermen. Sentimen mah kurang dawa. Ya. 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 Mengguyon. Usik. Ya mengguyon karo Mbah Tarti aku seneng guyon. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Yo, nggih alhamdulillah sepisan kula ngaturaken nuwun, kula nuwun wonten ing tlatah Padukuhan Kedung Karang Tengah. Yo, Guru Kidul DIY. Oh ya, matur nuwun. Heeh. Wonten ing dinten Kamis tanggal 25 Agustus 2022. Oh ya. Iki mengiki nduk acarane apa? Acarane utawa ujube ya kuwi tasyakuran utawa slametan pandhe besi miwah bakul Dwi Manunggal. Yo
kandhi ngenekake acara wayang kulit. Oh iya, matur sembah nuwun. Nggih, alhamdulillah, Nduk. Iya, matur nuwun. Heeh. Iki acara iki wah jan yo luar biasa. Yo, papane kepenak. Yo, yo jan rada wiyar. Oh iya, jan wiyar iki, Nduk. Lah iya. Heeh, alhamdulillah. Wis bakul ki sak dalan ngulon kae iki wis ora ana enteke. Oh iya. Parkire ning kidul kuwi ya supaya cedhak kok, Nduk. Oh lah iya. Kulon kono ana. Ana sing kidul iki parkir VVIP. VVIP. VVIP iki prematur, prematur. Prematur iki anu kae lho, Nduk. Sing khusus eksekutif utawa eksekutor kae premium. Udu prematur, udu. Prematur iki bayi lahir 7 sasi. Lah iya seneng apa kok ora. Nggih, mugi-mugi tambah sangsaya raket anginipun kekandangan. Yo, sangsaya rukun ayam-ayam tata titi tentrem para sederek-sederek kelompok pandhe besi. Yo, manunggal anu bakul dwi manunggal. Yo. Oh, matur sembah nuwun. Luwes kok sing taun wingi-wingi. Yo, tak kira acarane rasul. Dudu. Oh, seneng apa kok ora. Ya kulino ketentone rasulan. Oh lah iya ora masalah. Muga-muga sangsaya raket, sangsaya rukun paseduluaning para kelompok pandhe besi lan bakul dwi manunggal. Oh iya, matur sembah nuwun. Heeh. Iki ngaturake panuwun. Yo. Dumateng para tamu undangan. Yo. Sopo penjane setunggal asisten 3. Yo. Angka loro staf ahli hukum. Yo. Terus angka telu penjane KA Dinas Budaya. Yo. KA Kominfo. Yo. KA Dishub Dinas Perhubungan. Yo. KA Dispar Dinas Pariwisata. Yo. KADPMKP2KB. Yo, matur sembah nuwun. Cih, matur sembah nuwun. Mugi saged dadosaken berkah kagem sedayanipun. Amin. Lan matur sembah nuwun sampun nimbali kula sak rombongan, kula sak rincang wonten ing mriki. Mugi-mugi tansah pinaringan warga ing mriki, tansah pinaringan sehat bagas waras. Mboten wonten rubeda punapa-punapa ingkang dipun gayuh saged semulur, saged kasembadan. Jujur sempulan gini pun nggak ada kekayuan. Yo, ngelampai kewajibane. Yo, amin. Matur sembah nuwun. Yo, matur nuwun. Yo, muga-muga yo sangsaya raket kekadangan yang para warga ana ing kedung kene, kedung Karang Tengah iki, Nduk. Yo, matur nuwun. Heeh. Yo, matur sembah nuwun. Wis aku guru enake yo guru ngaturke panuwun ingkang tanpa upami. Yo, matur nuwun banget. Matur nuwun banget. Yo. Iki uga ana tamu undangane sapa meneh? Ana ya kuwi penjane kelompok pandhe besi kajar 123. Oh iya, siap. Matur sembah nuwun. Yo. Ho-ho. Wis iki ana WA tak wacane. Yo. Iki uga ana salam yo saka penjane Pak Rian Eko Wibowo putra Bapak Suharno Nasdem. Yo, matur sembah nuwun, salam balik. Heeh. Uga salam Pancasila, semangat dan sukses untuk Muswil Pemuda Pancasila. Muga selalu kompak lan jaya. Yo, amin. Heeh, sansaya rukun kadangane sansaya raket. Yo. Matur sembah nuwun. Heeh. Iya. Terus iki awake dhewe ngopo? Wis ngaturke panuwun. Yo, banjur awake dhewe ayo nepangke para sinden. Yo, ya mbok menawa wis do para miarsa ning para warga ning tlatah kene wis padha pirsa, wis padha tepang kabeh. Yo, ning sak urane ya dikenalke nggo syarat. Oh iya. Iki ngarep mburi. Ngarep mburi kok, Nduk. Yo, sangka kae 9. Yo. Ora apa-apa. Wis kok sing pojok etan kono dhewe. Yo, ana Butri Nil Sudarti. Yo. Saka Njeruk Legi kuwi mbah dhewe. Oh iya, mbahku. Yo. Mengulon ana Bu Liliawati saka Ngelebak. Oh iya. Terus mengulon ana Bu Tarni Ihwi. Ihi. Oh, ana Mbok Jumring. Bu Susmiati saka Kajar. Oh iya, cerak. Cerak kidul kono. Iya. Matur nuwun. Terus kulone Bu Susmiati lagi Bu Tarni. Iya. Lagi Bu Tarni saka Ngelebak, Yawan. Yo, terus ana Bu Tias saka Randu Sari Watu Sigar. Yo. Mengarep saka Etan Dewe. Yo. Iki sapa jenenge iki? Oh, iya.
ketitik saka gelungane aku apal iki Mbak Saras 008. Iya. Skondringo Jawa Barat. Ndelingo kok Jawa Barat. Ndelingo Bantul. Yo gawane, gawane garwane. Iya. Iya, mengulonono Mbak Yanti. Yo. Waduh. Terus mengulonono sapa? Ana mengulonono mbokmu, mbokmu. Kok ganti haluan kowe saiki? Ganti wae. Iya. Ya nek iso ki loro, nek iso ki loro-lorone tak rengkuh. Ateges tak rengkuh kuwi supaya iso rukun nyinden bareng wong loro terus ngono lho, ora kok apa-apa ki ora. Senane kok kanca-kanca ki lho nggih pikiran sing ora. Aku sing mikir dhewe ora nak mikir. Lah seneng amung kulon dhewe ana sapa iki ya mbokmu sing siji wis kabeh-kabeh kok arep di weh ya ora apa-apa nyatane ya wong ki ora enek sing ngerti kok lah iya oh iki nek iki sing anu mbok tuwa ya setan e mau anu mbok nom oh sing apa jenenge ora wis bener nek kowe. Sing penting ora ribut. Ya aku ya mung geguyonan kok nok. Ya gegojekan mari kena ya. Sosial wis ora masalah nek kowe. Sing penting ora ribut. Ora dadi kendala. Ya iki ana nawala. Ana nawala. Ya. Wah. Heh. Sing penting ora ribut. Sing penting ora ribut. Lah arep ngentuke kuwi ya kudu ribut. Lah iya kok ya. Lah iya, aku yang menggojek ya. Selamat sukses untuk Pandi Besi dan Bakul Kedung. Amin. Ya, Karang Tengah. Mugi tansah guyub rukun kembah ripah lo jinawi. Ya, nyuwun lagu gugur gunung mewah sambel kembangi. Saka Pak Agus Sulistyo, AMD Lurah Baliarjo Wonosari. Nggih, matur sembah nuwun. Ya, sawiran 100 ribu. Masuk ngesak. Ya. Kopo liane ora tok bagai. Bagai wae iki ora ngerti seluk belukku ning mburi kaya ngapa. Heeh. Tresnaku karo para sinden-sinden iki wis dhuwur ora umum. Ya tak ngokon tuku idep. Ya. Lah iya kan. Lah iya bener kuwi. Lah iya kaya ngono kuwi kan kasus nyatane kaya ngono. Iya. Ya ora kok jeneng pamer kok aku nyemeng ngomong. Ya terus ana namala meneh kita waca nisan kabeh ndak mengko ora kumanan wektune. Ya. Heeh, ndak ana sing ora disebutke kok ndak lali ndak ora prayoga kedadeane. Ya. Ana namala. Ana tak wacane. Ya. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Kagem yucangik kula nyuwun lagun Podang Kuning ingkang nyekar Mbak Mega. Ya. Lagun menika kita aturaken kagem sedaya warga masyarakat Kedung 1 dan 2 mugi tansah guyub rukun sedayanipun amin lan kagem kidalang sak rombongan mugi tansah pinaringan sehat selalu amin saking kula penggemar wayang kulit Pak Sumardi bapak ning Lulu ya oh, matur nuwun nggih matur sembah nuwun wassalamualaikum waalaikumsalam sawerane 100.000 masuk ngesak meneh ya. Alhamdulillah. Alhamdulillah sesuk iso tak nggo tuku gapit. Iya. Oh, ora tuku sendal. Ora, sendalku wis anyar meneh. Tak delikke sangka apike iki ndak ilang tak delikke nang isor kendang mau. Iya. Ora masalah. Kowe mesti ngono kuwi. Iya. Mergo penjahe pongku kowe iki usil. Ngerti barang apik ngono kuwi dikanrongi go Bali. Iya. Patute dipolo wae. Gah. Ora sikat kumban ku sikat WC. Aja kebangetan nek karo rombongan. Ora iki sangka tresnaku karo kanca-kanca iki tak ngenekke. Yo, nek di ngono kowe iki seneng atine. Seneng atine lho nek sing ora cedhak. Yo. Yo, men seneng atine ngono wae lah. Lah iya. Heeh, niatku iki nyenengke kabeh. Yo, pemirsa terhibur, para miarsa terhibur sing napa sing kagungan dalem sing kawegan, jenenge sing anggap ini ya terhibur, seneng penarangan sehat bagas waras, ini aku seneng ras bene. Iya. Alhamdulillah, wis bersyukur. Iya. Ono nawolo, ono kagem penjara mas dalang.
Ing sak mangke kula wancil buat utawi guru-guru kula badhe nyumbang lagu saking Pak Endar. Ya. Ya rada pilek aku. Lah iya, mula rada atos suaramu. Atos wae nyuarani para dolop. Ya. Kanca-kanca. Ya. Kru Masda. Ya, sawerane 50.000. Ya. Masuk ngesak. Ya. Oh nek 50.000 ora masuk ngesak, kok masuk ngesake sinden-sinden. Oh iya. Be tenan kuwi. Iya. Terus ana meneh. Ya. Ya ana nawolane usawerane sik tak itunge akeh iki tenan, akeh tenan iki. Akeh iki. Andel 50.000 petang lembar 200.000 alhamdulillah. Iya. Engko ya heeh. Ngersake. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Kula Bapak Karjilan Umbul Sari Piyungan. Wah, tebi-tebi saking Piyungan. Wah, luar biasa. Ya. Nyuwun lagu Sambel Kemangi miwah. Wah. Tak kira nyuwun lagu Sambel Kemangi karo lagu Tombo Kangen lha apa ono. Ono wae. Tombo Kangen ya Sambel Kemangi mau. Lah iya, ya. Ya. Nggo dipinangkani siji-siji. Oh iya. Terus ana meneh wis sisan kabeh wae kok nduk. Ya. Nek sing grisane ya ngen sel arep nabuh ya ngen. Ya. Ora masalah. Nyuwun lagu Sesideman iki nggih Bu Susmi. Oh, nggih Bu Jum ya. Ingkang nyekar Bu Susmiati ya saking Bapak Lurah Karang Tengah. Ya. Sawerane oh ya 50.000. Ya. Ngene iki aku buka amplop nang YouTube dadi kontroversial. Lah mung buka amplop kok sembuh kok nduk jaman saiki teknologi wis macem-macem maneka warna. Ya, hooh. Sing penting aku konsisten. Ya. Sak rombongan tekse iki sak rombongan konsisten. Ya. Lah tanpa aku. Kowe iki aja kaya ngono. Aku mung guyon lho nduk. Iki guyon iki ora tenan iki. Anu dalang iki tanpa wiyaga ora mlaku. Ya, semono uga wiyaga tanpa dalang iki ora mlaku. Ya, kudu kabeh iso saling melengkapi. Ya, antarane yoga lan sinden, sinden anu lan dalang, dalang lan yoga kudu iso saling melengkapi. Ya. Lah iya, ya. Pancen kasunyatane koyo mangkono kuwi kok, Nduk. Ya. Iki ya aku arep iklan kaos. Oh ya. Nah iki can endorse iki saka kok grupku dhewe. Iya. Iklan apa? Kaos Mazda kuwi sing dol nang kiwa kotak iki. Lah iya to. Hah? Oh nang ngarep masjid, tane nang ngarep masjid. Iya, hal sing cetha. Cetha wae. Lah iya. Nang ngarep masjid ora nang kulon kotak. Iya. Heeh. Regane. Regane sing dawa 90. Beh. Sing dawa 80. Ha, sing dawa 80. Ya, sing cendhek 250. Lah kok larang sing cendhek, weh bahane beda. Oh. Bedane weh beda bahane luwih sithik nek sing cendhek iki. Nek sing dawa iki luwih akeh. Oh ya, mergo dawa karo cendhek. Ya. Terus warna kuninge iki prodo mas. Prodo mas. Anu brom liyong, brom liyong. Brom kok liyong kuwi ngene jarane. Brom cap naga. Ya, ora sing cendhek regane 75. Ya. Ya mung guyon kok. Oh lah iya. Heeh, ana meneh. Ana siji iki diteruncal ke sini. Ya. Heeh, katur Mbak Cangik Wilujeng dalu. Dalu. Saking kula Bapak Supriyanto badhe nyuwun langgam gubuk asmara miwah caping gunung badhe kakentunaken kagem Bapak Kades Karang Tengah. Ibu Tukini bakule bakmi kulon RSUD Wonosari. Oh ya matur nuwun nggih. Ya wis diaturke kabeh, wis diwacake kabeh pamundutan-pamundutane. Heeh. Ya. Karek minangkani mboko siji-siji mboko siji nduk. Ya. Muga-muga ora ana kelewatan anggonku buka amplop mau kasan sing nemu amplop eneng kene entuk dhuwit 50. Aja tak kira. Lah ya, kelingan aku kepiyakan eneng omah kae. Kepiye? Aku buka sawaran ki ora ngira enek duwite 100 sing kecer ning njero ngisor kana. Heeh. Bareng-bare wayangan ki Pak Jiku nglusati debok ki nemu 100. Kok ora omong aku iki duitmu ngono wae ya gur disak wae. Jenenge nemu kok.
Ning yo pancen tak ikhlaske tenan. Yo men ku tumbas rokok. Heeh, men ku tumbas ses. Yo. Ya pancen yo nek aku Pak Deku siji kuwi iki yo. Beda. Yo bedane, bedane yo ora padha. Oh iya. Lah yo diaturke siji-siji. Siji-siji. Yo. Arep apa sik iki nggih? Antuk songko kae. Hah? Podang kuning ke, oh ya, oh podang kuning, yo, sih di tangki tak gulir aneh, oh ya lagi, sih di dewe, yo, masa jarang langsung ngetuk kemeh kata kita, nyekso dalangnya kan aku sudah, yo wis ora popo, lagi sih di sungai, sih di jalui Mega, yo, saya lagi Mega ngasih, yo. Ora yo mbokmu iki. Nek kowe iki ora muni, kuwi rung muni nek. Pe. Kenyanyin apa Mas Da? Hah? Kenyanyin apa? Podang kuning, ora krungu dawa. Mboten. Aku budek kok. Unek tenan. Unek tenan awas. Emang wis tenan. Wo ya, syukur alhamdulillah. Aku wong serius sok ora pernah bercanda. Bercanda? Heeh. Omongnya serius. Aku ya serius jane wong iki. Memek diserius iki kok wow sedur wah digawe becek ora ngerteni kuwi mau. Ya. Tak kira iki wau kon nyanyi. Aku ngenteni pek kamu. Kowe kok mbok nom. Kudu rampung lho leh kowe nyanyi. Aku ngenteni pek kamu. Eh lha aku ki pekaken dhisik gur teke tak nggo meneng ngerti ra? Wis nembang ora ta? Takoni ora ngaku iki ora. Wis gak kepo. Takoni napa? Ah wis nang kowe. Men jelas. Ah ora jelas. Ya. Napa, Pak? Nggih. Aja diuring-uring, aja disia-sia. Weh, saka sayangku. Aja kon. Ora tegese iki saka anune lho. Ya. Ya. Nanu-nanu. Natian wujud temmu. Paksi Sri Huning Utu kaya suarane Bulia asli persis tenan mirip tenan mirip Bulia penak kesleo ngono yo jur disindiri weh ora lho ceng mirip tenan mirip suantre Bulia nek arep ngomong kesleo iki saya terus terang malah ora udan langsung aku seneng rendeng seneng aku seneng rendeng eh? Ya Allah ora aku timba Elisa ya. Lah nek iki nek aku wis ngene iki diliarke. Ya ora. Kaya acara Trans 7 wae iki sampe. Halo. Halo Asmanis. Terus mra golek i
si podang jenar. Ki ana pamundutan saka sapa? Saka penjane Ki Ageng Pandan Alas DPRD Bantul penjane Bapak Haji Supriyono MSI nyuwun lagu Ojo Lamis utawa Sarung Jagung sik nyekar Mbak Mega. Oh iya. Engko gampang nek goro-goro wae. Ya. Mbak Mega terus tarian. Hah? Sakake Mbak Elisa lho. Ajen kowe iki kaporit to. Apa? Kaporit ning YouTube. Kaporit to apa to? Lah iya sing cetha. Nek karo aku yo kaya ngono jenengan iki. Aku mbas. Wah, wong iki bingung kae. Bingung kae wong bingung gak? Wis gak ora. Ngapa? Lambung. Aku jane iki bingung lho. Ning aku iki bingung apa sing tak bingung kae. Pilih aku atau dia ngono kayaknya. Wis gak ora mesti ditake. Pilih dua-duanya. Gampang. Ipa bunga tiku nyanding nyanding ya men nyanding bisa dati kenapa mas? Manten manten siapa? Kimpul Kimpul karo siapa? Hah? Kimpul karo siapa? Karo kowe kuwi alah aku nek tak delok lirikanmu kuwi karo Mega kok ya seneng pek nomoh wenjur kek ke Mas Kimpul. Weh, ora le remoh. Lah terus? Yo, kuwi mau. Kuwi mau ngapa? Heh? Sing jelas. Aku kuwi roh lirikane Kimpul karo kowe iki koyo beda lho. Lho, beda piye? Cemburu. Bedane iki ora padha. Yo. Tombo. Yo. Iso awan ning omah wis ora krasa. Kaluyuran anggole ising tak sayang. Mubeng-mubeng miter anggonku miteri ora krasa iso yeah.
Sampun katon. Arep lungguh apa arep ngadeg? Aku arep lungguh bae, aku wis aku ngrumangsani. Aku sadar diri. Wis wis saiki nggawa urgen, nggawa ketipung kek kowe ndangdutan ning perapatan kana ya. Perapatan dhewe ae. Iya ora. Ana pamundutan meneh. Yo seko-seko Jakarta yo seko dhisik tak golekane mbeko ketumpuk-tumpuk nduk. Oh iya. Seko penjane Mas Kentrit yo sugeng dalu Mazda monitor dari Tangerang nyuwun lagu Caping Gunung di Jenggleng ingkang nyekar sebelah Mbak Mega. Wo Mbok Nom. Dajo. Menawi angsal kula rengkuh teng Tangerang. Wah. Iya, guyon kok. Enek tulisane guyon. Ha ha ha. Baik di Mas Kentrit wajibun di TF sembah nuwun, matur sembah nuwun Mas Kentrit. Iya. Sawerane 200.000. Oh iya. Terus ana ne apa ora? Ana. Gosek, go bae. Saya tak kuliahane iki seko Pacarjo yo. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Saking kula Pak Samingan jeluk Pacarjo Semanu. Oh yo. Oh sok tanggal 5 September awake dhewe warung Suan Prana. Iya. Nyuwun lagu Podang Kuning. Wo sampun dipun pinangkani. Yo. Kula gabung kali sing iki wau Pak Samingan. Wo yo matur nuwun. Heeh. Matur sembah nuwun. Yo. Terus ana meneh seko anu kosike saka Pak Sandiyo. Wo tak kira request lagu. Iya. Iki saka anu penjane Pak Sino Kalasan. Iya, Pak Sino Kalasan nyuwun lagu Kacu Kuning. Wo iya. Mengko bagiane Mas Bagong. Iya. Karo Mas Petruk sing warna kuning tenan. Iya, separingane Pak Sino. Heeh, sing kok ora metu dhewe. Iya. Matur nuwun. Heeh, terus ana iki engke sing kon suka Mas Kentrit iki nggih diutamake iki. Mergo ya pancen mbok nom tenan. Yo mbokmu. Ayo mbokmu ngajeng mbokmu. Ayo ngajeng Mbak Mbak Elisa. Ayo nduk, ayo nduk. Mbokmu, mbokmu. Ya iki selak esuk iki, enggak usah ragu. Sepati, mbokmu maju ngono. Pancen sing pamundutane Mas Kentrit ki anggar nyentok mbok munom wis diutamakan iya kok nek ana sing jemburi amen iya wah jan apik tenan wengi sayang iya malam juga kepiye kabare alhamdulillah sehat. Oleh rata undang sayang iki jane. Oleh wae. Oleh. Oleh. Iya. Langsung update story full set. Apa nih? Iki hadimu gak story sedih. Kok sedih? Tanya apa tau dek? Ngambuh gue ya. Ayo. Kok aku mbak nom tau, mbak nih aku mbak tua, ini mbak nom. Harus gampang loh, lo langsung lah gelom gue. Nggih, satenipun ngaturaken sugeng dalu kagem masyarakat Kedung Karang Tengah nggih. Inggih, bener. Nggih, menika acaranipun apa to, Mas? Syukuran utawa selametan Pandhe Besi. Oh, nggih. Pandhe Besi lan bakul dhuwit panggal. Iya. Lah nggih niki nggih wayangan. Iki penonton semeno kae iki nek kon lingguh ngene iki nek ora wayangan ora gelem lho. Ora gelem. Lah nyapa? Lah ya ora ngopo-ngopo, lah ora enak apa-apa kon lingguh ngene iki ra ya ora. Ya. Iki aku kan ngapa iki? Hah? Kan ngapa aku? Iki Caping Gunung. Caping Gunung. Heeh. Aku piye? Kepiye, Mas? Allah. Cak duit ya? Wes ngantuk-ngantuk apa? Sentemnya diteke, Pak. Hah? Tengah sentemnya diteke. Lah, ayo, Mas. Wis ngadeg urung. Wah, ayo. Cak sik. Ngadeg urung. Oh wis ket mau. Wah, wis ket mau leng ati. Heeh. Iya. Iki ngangge bawa ta? Iya. Ya. Bawa dicenglengke, Kak. Aja meri, Mas.
Aja nangis. Yo, aku selak kangen harus suara khas campur sarimu. Kangen suaranya apa kangen apa nih? Kangen kabeh-kabeh. Blengah, blengah. Wis kaya saben bengi. Iki sida apa ora to, Jan? Sida wis gak ora, wis ora. Saben bengi. Apa sanggup? Kas kaya swara sragenan. Iya. Persis. Iya. Masuk kabeh-kabeh. Yen memajang mengkaro janur kuning. Aku seneng lehmu ngentrok-ngentrok. Maksudnya cengkrok iki ngene. Mau ora tak ngonoke mangsaku? Hah? Rumangsaku ora tak ngonoke lho. Apa iya? Tekne urung. Tekne urung. Ya duit. Duit karo liyane. Ya liyane. Apane? Oh, ayangi. Oh iya, iya. Dituntuni to, Mas? Ya. Hah? Dituntuni. Kempeng. Ya. Kempeng wae waton gunung. Sapitan. Kok sapitan to? Hah? Pacitan. Lah ora wurunge yo kan kono. Pacitan. Pacitan. Aja banter-banter ta Mas Kimpul. Alon-alon wae, men awet. Men awet apa? Kok ndak rontok lho. Rontok kapane? Maksudnya iki lho. Apa ya? Panen. Apa to? Apa to Mas? Jenengan iki nyawang apa lho ketemu iki? Ayo, Mas Kimpul ket mau nyawang kowe lho. Seneng-seneng. Oh, Kimpul ora eling. Ayo, Mas Kimpul. Oh, nyawang Mbak Tati. Mau lancur ngalihke. Oh, ngono kuwi ora. Apa nek perang karo dalang no? Kimpul mulai. Golek mamake. Panas. Udan. Ayo. Panas udan. Panas. Panas.
pasuten udan panas aling-aling aling-aling capek aduh capek gunung iki akhirnya Pak Sandiyo request lagu napa request napa. Ini di luar dewe Mazda sukses nggih. Ya. Salam kang. Oh iya ya. Nuwun saya mboten saged nderek nderek lewat YouTube mawon. Siap. Ya. Nyuwun lagu Sambang Dalu lan Lesung Jumenglung versi Surabaya. Transfer melalui doa. Jos. Nggih mboten apa-apa, mboten apa-apa. Apik. Sip. Sopo kuwi pendemung? Ya. Kose, kok aku ketemu lagi mbatin kaya ini si anyar ta iki? Ndi? Ana sing anyar ta? Siapa? Pokoknya ana sing anyar, HP ini Mas Gimpol ngetoknya anyar. Wes, alah, alah, alah. Oh, HP ini si nyelentem? Iki ta, iki ta. Oh. Wow. Kose ngendang barang ya HP ini ya anyar. Suwe sendale, kuwi sing anyar sendale. Oh, sandale ya anyar. Bar mayang iki jur sendale anyar. Natyan wadon sarto. Suara sule kumandang suarane. Bali setia nekelakon minum mane banyu tane Yeah.
Suwun lho, Yang. Iya, sayang. Ora ya. Ora ya. Menutupi kesedihan. Dapuk, dapuk aja. Pokoknya aja katek kalah. Ya gak ora. Sekar bisa. Sambel kemangi, yo. Ono sih kusike. Oke banget ya mambutan nanti. Wah jane ora. Oke kelan kaos mau. Gubuk asmara. Yo ke sapa sing bareng? Iki tane Mbak, anu ki sapa ki? Mbak anu Mbak Yanti. Yo. Gah, yo Mbak Yanti jumeneng. Iki gandeng ora ana bintang tamu iki memanfaatke para sinden-sinden. Yo. Suara napa niku? Eh? Suara napa? Suara cangkem. Wah, pedes iki. Iya, pedes kok. Nggih, ngantaraken sugeng dalu. Nggih, sugeng dalu Bu anu Mbak Yanti. Nggih, leres Ibu. Siwa, siwa. Oh, ora siwa. Lah, leluhur. Sono lakon Yanti Nitis. Apa kuwi? Nitis. Yo. Nitis. Di anu wae bawane apa jenenge Gubuk Asmara. Sing anu neka kae. Yo. Nyingkar. Nyingkar. Nyingku. Karakter suarane
Kok lantang? Iya, cetro, iya. Olino nyuarani jare. Ah, Bu. Iya.
Kepripun? Ini masuk nih wis tua. Kabeh-kabeh lekas, lekas. Urung-urung tua. Hah? Urung tua, anggere arep tua tak lorot rasido. Ora sido. Rasido. Carane, carane. Ya anggere arep tua dilorot. Bo. Wis genah nek kowe ora usah diomongke. Iya. Matur nuwun pengane leluhur Yanti. Anu Mbak Yanti kok leluhur. Lah iya. Terus iki sing ana pamundhutan. Iya. Wah wis kabeh-kabeh kok sinten arep dikalapke. Iya pancen kaya ngono kuwi kok sing pengangkahku ngono. Oh iya. Ya minimal iki ya paling ora ya ngawur 3-4 sing genah kuwi 8. Sak rombongan iya ana sambel kemangi iya sing nyekar Mbak Saras 008 iya ketua kepala suku Ndes Butrak iya jeneng Mbak Saras iya yo awas. Lah. Iya ngalah. Ngapa toh? Blengah. Kok jahat e kowe karo aku? Maksude apa? Kowe disepoti lho. Sepoti kok ngono. Jak gelut cene. Tandangono nek jak gelut tandangono. Hah? Ora wis. Iya wis. Senengane kaya ngono kuwi kenake piye? Alon apa banter? Lah yo penak ambek. Iya. Iya nek dipikir ya loro-lorone penak. Apa iya? Oh iya bedane le emane manten ogo kuwi nek banter. Matene ra berkeringat. Ya maksudnya nek joget ngono iki lak ya berkeringat to. Sing nabuh barang seduk dakduk kuwi pikiranmu kuwi. Sopo ta sik dakduk iki? Kowe. Ketut e. Sapimu pakani rong. Ngarit kono. Ngarit. Wae, ora sida ngarit nang ngono kowe. Ora sida ngarit. Iya. Ya langsung aja Mas Kimpul. Iya. Sesuk. Dan terbongkar sak lama
kasih. Nggo klimak bareng. Weh, lah kedah nek kowe iki. Lah sing ditani iki kowe. Nganggo apa? Hah? Nganggo apa? Lampu jare omane. Wong sing ngomong. Yo. Lah iya, wis pokoke mbek iki los ora gagas apa-apa. Los. Ya, terus ana apa neh? Ana jane, Nduk. Ya. Fragmen. Ya. Neng apa iso ngedeke anu kuwi? Wira swara. Langkah-langkahe. Iya, sesuk bengi meneh. Iya, Nduk. Ya. Wis jam 12. Wis jam 12, ya. Iki wis ngentekke agi jam 09, Ding. Oh, sambil kemangi we. Jamannya reparingan kok iki kok. Terus ana anu caping gundung gubuk asmara wis. Ya bulan tak iki gara-gara rakumanan gending. Ya. Wo gugur gunung. Ya. Kare dhewe iki penutupan limbuan. Iya. Ya. Lah iya. Di balik pelok. Ah gek kur. Ya. Siap. Hawane kaya lagi jagung. Lagi jagung. Iya. Lah iya. Iki ayo wenduk wis wektune wis esuk wis ganti dina. Oh iya. Iya ora apa-apa. Heeh, ora apa-apa. Iya. Diteruske engko nek goro-goro. Diteruske nek goro-goro. Limbukan ki aja suwe-suwe mundak juwarai. Oh iya. Heeh, matur nuwun. Ya neruske lakon. Iya. Sakurunge neruske lakon ya donga marang asaning Gusti Mamuji kirim Al-Fatihah nduk yo khususe ngelaruhi Kanjeng Sunan Kalijaga ngelaruhi Kisana Nugroho wa ilaruhi para pembendhen dalang sakno sumantara Al-Fatihah oh nggih yo kula ugi ngaturaken sugeng dalu ya
wilujeng wungon dumateng panjenengan Pak Suharno SE. Yo wilujeng dalu, wilujeng wungon. Yo matur sembah nuwun. Ayo terus kelakon, Nduk. Yo ayo tak derake. Kanten ingkang sakarak kadung mewah kembang-kembang menur kang esmo harum menolan oyot-oyotan katiku sumo mangambar-ambar waraku kusik tupaku melon kehelun katiku sumulir miko mimbo batoro tan samar pamoring sukmo sukmo sinukmo nyawinah yoweng asepi sumimpen telengeng kalbu pambukanik warono terlen saking liup layap ngaluyup bindro besating sumpeno tan kausa manjing putu janggar sangarup kena ganti aku capo sang hiwang manik moyo ngawi sang jani pura durandoro wonten ing kayo angan Suroyo kunceng kanceng langit kelap kelap katon lirik kencang alis risang mawe kandrung oh. Sabaran katulu kira moyak mayek oh.